Mbak Retno enten mboten? Nggih, sanjange titip jilbab Apa? Nggih saking nggone Bu Lurah niki. Mbak Retno. Yo alah. Piye? Jilbab bar kok ngene Bu Lurah kok. Gek ngopo sing tak jilbabku to. Lah yo iki tak gawake ning plastike wis ra nek gelem. Iki mbuh werna apa apik. Aku milih sing biru iki soalnya sesuai. Ayo gek dienggo ning gone Bu RT lah mesti lak kepengin. Ha yo. Lah yo, iki enak banget lho Mbak Retno. Bahane embos. Ha yo ki melar penak pete cilik. Heeh. Ekonomis, tenang warisan gampang. Yo. Iki arep mbok gowo apa piye? Mbok gowo? Zo. Yo nek no. Yo aku dhisik sik yo. Mooe. Engko nek aku selak diampiri. Bahane embos enak banget nggone penak pete cilik sing mbok golek-goleki to. Lah zo, ya wis ya Mbak Retno Bu, monggo. Nggih.